Jenengku lo kowe ojo lali marang aku iki yo Kang Mas nalikane nandang susah. Mbak Yati. Lah kowe iki ngopo kok mak jegagik ning kono? Aku ki ben stres ngono lho, Mbak. Hi. Arep nilai isik apa, Mbak? Teles ki lho, Mbak. Rai ki lho. Lah wis ngerti nek Rai kok mbok selehke kono. Ayo wis ngerti nek aku gek jerengi to. Bos kabeh. Aku ki meng arep takon, Mbak. Hi. Arep servisik ngono apa piye? Isih iso sesuk-sesuk wong bagus ki mulai sih seminggu meneh. Lah justru kuwi to. Sampeyan kan rong tau rene. Aku ya wis tau ning terminal. Paling ya ora beda adoh to. Telepon. Halo Cah Bagus. Ana apa? Niki, Bu. Kula niku aja ngabari. Nek kula mboten sios wangsul minggu ngarep, Bu. Wila. Piye to? Lah kok rasi do mulai ki piye lah wong albuke wis kangen banget lho. Mboten ngeten niku. Kula niku sios wangsul. Ning malah sesuk. Oh, lak ya ngono. Apa? Sesuk awan. Lanjuri pule kon persiapan kepiye, Hora? Njur leng golek mobil barang kepiye, Hora? Aku kuwi iki senengane dadak to, Le. Njur ibu kon kepiye? Kandhane kok kuwi rak wis arep teko to. Njur saiki sampeyan ora iso survei meneh. Kok wis tau apa? Kula niku angsal tiket sing luwih cepet, Bu. Nggih, pun. Mangke kula kabari nomor penerbangan kali jamipun nggih, Bu, nggih. Nggih, nggih, pun. Ngeten nggih, Bu, nggih. Nek niku gampil Biati. Dadi ngrepoti Mas Semoyo. Beres Biati. Benjang mobil mun siap, pun cemek, Pak. Matur nuwun lho, Mas. Monggo-monggo diunjuk. Ramot cilik kira-kira sesuk enake si Bagus tak masake apa ya Mas? Aniku Biati niku apa? Ngeten Biati anak niku lah mikul dhuwur jenenge wong tua mendem jero alane wong tua atau Biati? Loh iki kira ya perkara niki mung metuk si Bagus to. Lah kok tekan mikul dhuwur mendem jero barang ki piye to, Mas? Ngeten lho, Bu Yati. Mas Bagus niku lak bakale lewat bandara to. Pangsul saking luar negeri. Ya kudune tangga teparu kudu ngerti to, Bu Yati. Aku ki wegah repot, Mas. Mboten. Mboten repot, Nen. Ben kula mawon sing repot. Kula niku pun biasa nulung wong sing repot-repot kados jenengan. Napa melih kula niku nek tetulung ikhlas tur total. Benjang, kula damel sing meriah. Onten keseniane, onten konsumsine, onten dekorasine. Nek perlu kabeh omah niki kula dekor ning nggih. Onten nubur rampine. Njur kira-kira entek piro, Mas? Aduh. Aniku. Nek kalih tangga niku pripun ya? Jenengan lak nggih ngertos kula piyambak to. Kula niku kan pun biasa ngurusi ipen-ipen nika to. Pun biasa ngurusi wedding, sunatan, tetesan, sripah, dereng nek niku. Napa melih niki kan proyek SBT sambatan
kalih tonggo dhewe, nggih to? Duh, piro ya repot nek niki. Paling mboten piro ya? Nek 20 yuto? Duh. 30 yuto? Aduh. 40 yuto? Aduh. 5 yuto. Ya wis, sesuk ben dicukupi si Bagus. Sesuk mobil karo supire tak tambahi sak yuto. Piye, seneng ta? Nggih, Neng. Niki pahit. Kurang T, durung komplit. Kae nek duwite wis komplit, tulisane melu komplit. Nek hurufe komplit, duwite komplit. Ki ditandani. Wet, rasa melu mentol-mentol. Hei, sapa iki? Kowe yo arep njaluk bayar. Durung pentas kok njaluk bayar. Dadi seniman ki aja moto duwitan. Fokus nguri-nguri kabudayan. Udu kuwi, Mas. Kae, mobilnya wis teko. Wae elok. Mobilnya nyu. Fokus, fokus. Seniman yo butuh madang. Yo to. Wah, nek iki mobilnya wangun tenan. Anjir. Aku tak bali sik. Engko sore aja lali duwite. Mobile? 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 Yo lah, Mas. Mobil cepet ya, ndak kerinan. Iki mobil apa? Mobil kaya ngene. Lah wingi ya duwite semono njaluke mobil kaya mau. Lho mobil. Mas. Iki kok mobile kaya kol sayur to? Niki konsep, Bu. Kesinan Enjling kalian mobil bak terbuka niku dados nuansa kampung halaman Mas Bagus. Ya wis, ayo monggo. Jenengan ten wingking mawon. Kula tak dadi penunjuk jalan. Lah iki panas ya, Mas. Ten jero nggih panas, sumuk. Mboten nonton acene. Jenengan nek ten wingking lak kena angin silir. Ya wis. Monggo. Ayo. Lah iki Martini ndi? Martini ndi? Mboten sampeyan Martini niki slak telat. Pun ajeng telat niki lho mon jame. Monggo. Ya wis. Aku pengen munggah piye iki? Wis dandan kaya ngene. Konsep, Bu. Tolongi. Jadi iki aku kon linggo ngendi nek wong ngene iki? Priki, Bu. Aku linggo kene. Nggih, konsep, Bu. Mobil kok ngene mobil angel. Ayo ge mangkat. Konsep Bu. Ayo ge mlaku. Ayo ge mlaku. Oh ya ngaprane Mas. Mobil tua kaya kiye kudune disurung ndi? Ah. Piye to Mas? Nyurung. Yo, lha kowe ngopo? Sing nyopir sapa? Lah, ya lali nyong. Celak telat iki. Wis gak cepet. Ayo, jangkro iki. Ya, halo. Telat iki celak telat. Wis juga. Konsep ya, Pi. Telat, ora
gak on time. Jadi wong iki mbok yo sing on time. Jangan kembang iki lho. Ganti konsep. Mantap. Digital. Dibet tapi ro ngerti ya koyo telat. Mbak, mbak iki kayak panase koyo ngene. Ha iki wis wedakku luntur kabeh. Bola balik yo semua. Lah ngerti ku ki yo nganggo mobil apik. Lah wong mau kita koyo mobil koyo ngene kok tak kira ki malah mobil sayur kok iki mah. Duh. Nyenggol-nyenggol ini kembangnya rusak kok kalau kena bagus lho. Jangan-jangan wis panas koyo ngene. Mobil barang kok yo oleh koyo. Ah ya sampean kuwi rembuke piye to semoyo. Lah wong iki semoyo sing golek kok. Aduh, Mbak. Aduh. Selamat siang, Pak. Siang, Pak. Boleh saya lihat kelengkapan surat berkendaranya? Aduh, ki mati pajak, Pak, mobilnya. Nggak apa-apa, saya lihat dulu. Bentar ya, Pak. Duh, stnk-nya ndik ya. Amit, Pak. Bapak ini tujuannya mau kemana, toh? Mau ke... Kita mau ke bandara, Pak. Oh, boleh. Tapi penumpang yang di belakang harus diturunkan dulu. Karena ini adalah mobil pengangkut barang. Pak polisi, kula niku ajeng metok anak kula. Lah kok malah kon medun sampean niku pripun? Bukannya tidak boleh, Bu. Tapi untuk keselamatan Ibu, kalau mau melanjutkan perjalanan tetap harus taat pada aturan. Itu untuk keselamatan Ibu. Semaya. Iki konsep. Yang yu. Konsep kok ngawuh kecekel polisi barang iki lho. Sing sabar, Bu. Sabar, sabar. Mas Mayo, helm ge. Kok ming loro? Lah ya biasane ya apa wong papat ning mburi loro, ning kene siji lah. Kali ini saya beri toleransi. Bapak, Ibu, silahkan melanjutkan perjalanan. Iya, Pak. Tapi Pak Sopir tetap saya tilang. Ingat, jangan diulangi. Iya, Pak. Makasih. Matur, Pak. Ayo, ke, cepet. Jok, telat. Mobilnya mati, kia. Alah. Loh, kok diem aja? Nyurung! Jat. Buat. Mau. Sabar, Bu. Wis cepet disuruh. Pak polisi dewati nggih. Siap, siap. Yo. Yo. Halo. Wis jan. Ayo cepet-cepet. Ayo. Mas Nur, Pak polisi. Dadah. Niki, Mas. Sampun kuwi. Gimana? Ya, Bu. Lah ya, lalik, lalik, Bu. Yuk. Tolongi. Iya, dewa, persatuan teman.
iki don kesek lho. Tulungi. Jati. Kok malah kok ngene iki? Lah priwe ke Mas? Pager semene dawane lah kelawange lah. Wingi iki nang kene iki lawange tenin aku rung suwe rene kok. Hei, Mas. Lah mbok dicelek kesek mripate, diwaske. Wong saka pucuk kono tekan pucuk kono kira ana lawange kaya ngene lho. Duh, iki ya sapa sing ngedheke pager nang kene kok ya ra mung ngomong aku to. Sing maya. Aja-aja kowe iki rong tau mrene ya. Lah, wingi bar rene. Ngapusi lah. Tak takoke wong sik, Bu. Sing tenan to iki. Cepet lah, cepet lah. Sik, tak takoke. Cepet. Cepet. Jangan kepriwe Mas Maya. Ya, jadi gitu ya guys ya. Jangan lupa subscribe, terus di like, terus komen. Ikuti giveaway-nya biar dapat. Mau tanya, kalau arah kalau ke bandara arahnya mana ya? Oh, Bapak ini tanya pintu gerbang bandara, guys. Popo harus tolongin, guys. Wong gemblung. Loh, Bapak ini salah kok. Mriko lho, Pak. Ke sana. Nggih. Terus kiri. Ke kiri ya? Nah, pintu gerbangnya itu di kiri jalan. Oh ya, atur nuwun. Jadi gitu ya guys ya, tetap tonton terus channel Popo. Mohon maaf, bantuin dorong, mobilnya macet ya. Tapi di subscribe loh. Ya, yes. Tetap ikuti Popo Channel ya guys ya. Popo Channel tetap di hati. Ya, bersama Bapak ini Popo mau dorong mobil. Halo dulu. Telat-telat ya Mas, gemblung tenan iki. Jangan lupa di-subscribe. Oke guys. Iya. Ayo. Mas tak kok, Mbak. Oh, kita abik temen ya, gede temen kayak kie Mas bandarane. Cah kok diso. Nek aku sudah kulina di kene. Nek nang desamu ra ono bandara to. Lah ya lako Mas, bandara gede temen kayak kie pan dolan neng di anane terminal angkutan desa Mas. Eh Mas. Iki bandarane rong buka po? Lah nyong ora ngerti. Sing jawab parkir lagi istirahat apa ya lagi rolasan. Rolasan piye iki lagi jam 10. Lah ya nyung ora ngerti Mas. Tak golekane. Iki nanti ya sing jaga. Gingunya apa ya? Sabar ya Mas. Sik Mas. Apa-apa. Ada apa ya? Kok lama? Nah. Lagi ya sing jaga pari lah istirahat ya. Iki ora dijaga. Kuwi nganggo mesin. Ben karcise metu, lawange buka. Nyong ora ngerti. Ngene carane. Priwe. Ki, pencet tombol ijo. Iya. Metu karcise. Ki, metu. Oh, desa. Dewe, Mbak. Wis, apik tenan. Kuwi tukang parkir apa ya, Bu? Wis, pokoke ayo sing sibuk. Iki kok selak nutup kok lawange. Duh, selak nutup. Ayo, Mas. Ayo. Alhamdulillah, ada teman. Ya, Mas. Ya. Bob. Oke. Okay. Eh, bang. Mas. Pedun kene, Pak. Oh, mentekan, Bu. Nanti lali. Pedun kene. Oke. Hati-hati.
tekan. Aku tolongi. Aku ki wing nunut kok. Nunut ki ya tolongi lek amat don piye. Ngoti. Iki piye? Goceki lho. Telat. Tolongi nunut. Nunut. Mbak, ikil apa? Ikil. Ngendi iki, ngendi? Monggo Bu Yati. Untuk untuki. Iki malah ngopo, eh? Cah gemblung. Ah, ben ra kualat, Mas. Ning kratonnya kaya kiye. Ah, sak karepmu. Hei, Mas Maya. Joko. Kene. Ayo iki gak digelar kasane kok malah. Brol dhewe. Eh, Mbak. Hah? Lah, Mbok, Mas Bagus ki ditelepon toh? Ben ngerti nek wis tekan ngendi ngono lho. Oh iya. Kapok. Kesel toh? Salahe gayang mlaku ndodok sing akon gaya sapa? Waduh. Heh, ngopo ya, Mbak? Ora nyambung ki? Wah, ora popo. Sing penting awake dhewe lungguh kene ngadang neng kene. Mungko nek Mas Bagus saka kono karep mesti weruh toh. Selamat siang. Siang, Pak. Siang, Pak. Mohon maaf. Di sini dilarang menggelar tikar. Lah, mukta ngasosit, Pak. Pokoknya nyong jemper nemen. Bukan begitu. Tapi kalau menggelar tikar di sini, itu bisa mengganggu pengguna yang lainnya. Ah, priwet. Ngomongin ngeyel. Nah, oleh toh. Tadi sebenarnya udah tak bilangin loh, Pak, kalau nggak boleh gelar tikar di sini. Pak, kalau ke kamar mandi sebelah mana ya? Kamar mandi. Ini lurus aja, terus ambil kiri. Ya, aku tak nguyuh nih sih. Kok puyuh, eh? Kule aneh angel, gue nyatuh banget. Selaka puyuh, eh. Kipu, yuk. Jangan kepuyuh, temen ini. Cepu lagu ki yo ganteng tenan yo. Najan kepuyuh yo. Tetep ganteng ya. Ini ngendi to iki? Ki kepiye carane nganggo? Mosok arep uyuh ra ono banyune. Apa yo uyuhku tak sentor nganggo. Uyuhku dhewe apa yo? Aduh. Itu slak kepuyuh. Aduh, masih nyamuk ora ono banyune. Kipoyo. Ya padha wae. Ya aku kon nguyuh nanti. Nguyuh nang kebon wae poyo. Mbak. Kalau kamar mandi yang di situ ada airnya enggak ya? Udah keblet ini. Aduh.
itu di area kedatangan di sebelah sana. Pulang! Tunggu di sini dulu, jangan kemana-mana. Piye toh? Mau kon ngaleh, kon lunga. Besan saing kon nunggu nang kene. Ya wis ngene boleh. Iki gelar mana? Toleransi. Ingat, kalau bapak dan ibu tidak tahu, mau ya tanya ke bagian informasi. Dong. Dong, Pak. Ini KTP saya ya, Pak. Tarinya sulit ya. Bagus. Iya, piye le? Hah? Ibu keisi neng bandara. Lah kowe iki neng ndi? Hah? Neng omah. Walah, iya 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 iya. Heeh, ibu lek tak muleh. Heeh, sik ya. Mas bagus iki, Bu. Iki kabeh ke mergo kowe. Kapok aku ngandelke kowe. Wis, kowe ora bakalan tak bayar. Ayo muleh, muleh. Kula mondong, Pak. Dari tadi sudah nungguin. Oh iya. Eh, semuanya. Maman wis tata. Bagus. DP karo pelunasan endi? Pokoknya anu. Mas, endi komplitane? Ora ana anu gek dibayar. Tenang. Nah, ki wong iki ya. Bayaran bensin karo incelinge nyong, Dik. Pokoknya dihitung komplit dulu. Nanti kalau sudah komplit, saya tagihkan Bu Yati. Elah, gondes. Bu Yati kuwi wis ora bayar kowe. Nyoh, bayaranmu. Nyoh, komplitane hurufmu. Ndo bos kowe. Berarti aku ora dibayar. Dasar. Kok suwi to, Kang? Wis bengi. Cek dipethuk saka ndi to, Kang? Singapura, luar negeri, aduh. Lah ngeleh, Kang? Sabar. Sik jenenge sini mani kudu nglakoni proses ngene iki. Direwangi kaya ngene iki? Bayaran piro ya? Seniman kok mikirke bayaran. Seniman sik penting karyane. Kudu ani getih. Yo, ben kompak.